atas nama Ripna tuh selimuti ini loh rek sumuk rek. Ripna tuh Rip Mas Tapa melebu ya. Besok lek tangi turunya apa? Tangi turunya apa? Tak usah panes sih. Lek bermami ini lho ngedal lho. Besok selimutnya dicuci diumbah. Krungu. Krungu. Lek tangi turunya apa? Nyapu, bar nyapu nyapa? Umbah. Gak oleh ngepir. Salah tuh. Mas Tapa mlebu omah ya. Lek tangi turu nyapa, Nduk? Nyapu. Salim. Yo. Kukune diketoki ora we? Sesuk ya? Sesuk ya diketoki ya. Ireng-ireng rek. Diketoki saiki apa sesuk? Besok. Besok ya. Ben resik tangane. Aja dolanan lemah to. Nek tan omah dolanan lemah ae lho dolananmu iki. Enggak oh. Saiki lek nganu isah-isah ae nyapu-nyapu. Lek iso ngoncaki gedang. Dite diomongi iki ngrungokne lek wong apel lek wong mlebu mesti nyawang-nyawang giliran takoni ra nyauri. Tangi turu nyapa? Ante. Tangi turu nyapa? Ante. Nyapu. Udah mati. Mandi. Mandi sik barnya. Bar nyapu umbah bar umbah mangan pagi. Ngomong makri mangan ngono. Ya. Kudu biasa omong makrim lek mangan. Kok arep makrim dijikokne. Krungu. Sing kok tikus apa? Wes. Sing kok tikus apa? Nggak usah. Ren. Nggak usah. Pacarmu sapa? Yo wis, lek nesu ngono enggak tak jakne bangunan kok. Dijak apa ora? Wes. Dijak apa ora? Nggak usah. Ya wis sesuk enggak usah ya. Mungkin ayo. Omahe sapa? Mari. Makrim. Mas Tapa mlebu ya. Ngantuk ya. Salim sik kene arep Mas Tapa. Tangane ndi sawang? Endi? Sing cetha sing beneh engko kaya bocah kancang-kancane ya. Mlebu ya Mas Tapa ya. Enggak oleh nah. Lek nakal dadai sak. Engko jamaah kok. Jamaah apa? Subuh. Subuh jamaah Salim. Sedakap tak kemuli adem kok. Nek nakal ada isak. Tak telepon Randy. Nakal apa ora? Gak ta? Gak. Manut? Ya. Mlebu Mas Tapau. Tuh, lek ngepir piye? Masuk ya Mas Tawa ya. Ora nakal.